Nah, iki guys sing tak critakake mau. Dina iki gawe dapur. Nek wingi gawe lawang saka kayu bekas. Saiki gawe dapur dhewe ya muga-muga iso dadi dapur sing apik ngono ya guys, ben iso gawe konten masak sing resik lan kepenak. Iki pokoke iki saka turahan kabeh iki guys, kaya botol ngene iki ya ora tuku meneh, iki turahan duwe jaman biyen gawe apa turah ngono kuwi to isih turah sithik dimanfaatke dadi anyar gawe apa ngono yo iki barang iya iki turahan-turahan ngono kae guys dimanfaatke dadi apa ngono yang penting bermanfaat ora dibuang sia-sia. Nah iki Pak Wo iki bojoku wah iki tolong para penonton diwenehi tips piye carane memanfaatkan barang-barang sing sisa sing isih ana ben ora kebuang sia-sia kuwi kepiye ngono dipikir jare guys iki gawe apa madhep rene ah disuting mandek sik ngono ku iki ya semen turahan iki guys pasir turahan aja dipikir kabeh kuwi terus tuku anyar tuku sak blek-blek ya larang ya duwite ya akeh nanging iki ya carane nggunakake bahan-bahan sing isih iku digunakake meneh ben ora mubazir ora ndongkrok ning gone samping omah ngono. Disapa sih para penontonnya Pak ada brand iki. Assalamualaikum ngono ta yo sing apik ngono critakno iki gawe apa ngono ben wong sing nonton niku yo mudeng ben iso niru iki lho ngambil positife manfaate ngono gawe apa iki dapur ikilane foto kancane jare kancane apa ya ora peh padha kancane ya iki ngono manfaatke barang sing wis ora dienggo carane kadang wong turah tuku botol dienggo bangun omah duwe turahan ngono ku kadang ya dianggurno ning samping omah ya guys ngene iki ya iso ana kanggone ya wis ngono sik guys engko tak duduhna nak wis dadi ya tapi dadine ya ora terus apik ngono guys iki ya apa anane dengan bahan sak onone ya Pak ya wis ngono kok dilanjut neh ya lanjutane mau ya guys wis tekan semene mau kan lagek pinggir-pinggirane saiki wis dadi semene engko arep dadine kaya piye terus simak videonya ya guys ojo nang-nang oke jadi iki ya guys hasil dapur elek-elekan sing digawe karo bojoku saka bahan bekas saka jaringan bekas turahan biyen bangun ngarep terus keramik kuwi keramik turahan sing saka bangun teras kuwi pokoknya turahan-turahan kayu barang kuwi yo digawe nggo adah bumbu adah gerabah ngono kae guys wis ngene iki dapurku guys elek-elekan lah yo sing penting iso bermanfaat kanggo kabeh sing kulino buak-buaki barang ngono kae disimpen guys didandani ndelok nang YouTube
Ya ning YouTube kan akeh kuwi tutorial gawe-gawe bahan bekas kaya ngene iki. Kuwi akeh guys, sinau supaya ora seneng tuku boros ngono lho guys. Nek duwe turahan diguak terus tuku anyar ngono kae. Nah, iki diwenehi jendela elek-elekan kuwi guys. Dadi nek masak ngene iki ta karo ndelok gunung, ndelok pemandangan kae. Lho, kaya ngene iki elek-elek lah ya lur, sing penting iso kanggo masak, kanggo tutorial masak, gawe konten dan lain-lain. Alhamdulillah pokoknya. Ya wis ngene sik ya lur. Konten dina iki wis gawe barang bekas sing iso dimanfaatke, muga-muga iso ngewenehi ilmu kanggo kalian sedaya iku ya. Gunake sing apik. Digawe-gawe meja utawa apa ngono ya guys. Muga bermanfaat kanggo kabeh ya. Sing penting saiki iku subscribe dhisik ya guys. Di like, di komen, di share, oke? Ya wes ngono sik konten dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.